Banyak laut ngono kae ya. Kok turu, kok gletak iso merem. Iku bengi mesti ngantuk ngono lho, Mas ngono. Laut. Oleh lautan nelayan ngono kae lho. Awang ning kono ora oleh turu nek pikir laut. Piye to? Nek nyambut gawe ngene ke wayah laren ngono kae aku gletak iso merem ngono kae. Bengi mandal ngantuk bengi ngono. Nah kok gak. Mae turune mek gletak tok ngono. Oh, gletak budget merem ngono lho. Heeh. Iku bengi mandal ngantuk engko ngono lho. Ya gak gletak mah pecah mulai. Heeh, ngono lho. Kok kagel ngono jawane. Gak masalah kagel. Kan jak urunge tirakat aku wis ngono kuwi. Ngerti buka kowe? Ket jaman biyen mah. Heeh, ngono. Kek jek enom ngono lho. Tirakat prinsip.